Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Tak tuturi, apa jeneng? Tak tuturi kebun. Nek kebun tak tuturi yo. Sik tak tutur. Kembang op. Lah saiki aku nyerong kembang iki. Terus disiram, kembangnya seger. Ya guys, seger kabeh, ben sehat kabeh. Iki siram iki lagi nang wijer iki. Lagi tancepno. Aku jane duwe kucingku tapi ra mulih dipek wong paling. Kucinge jenenge ngono ah. Jenenge ocrot. Anggep tak celuk ocrot nomor tapi ilang pek wong. Benyune cilik wong karo uyuhku, banter uyuhku. Ya saiki sirami ben lemurek. Wes lemu saiki dipateni sik. Dipateni sik. Ngerti. Belum selange. Selange dipilih. Saiki wae turu. Beasa sak cinta, sapusat pinta, janganlah kau menghidupkan rasa. Tapi aku mau. Saiki tak menuju kamar, oke? Waktunya kita tidur. Pintunya ditutup, nyala lampunya, nah pintunya terbuka. Nah ini kon dhuwur ngene tak tutup kamarku. Lah nggone iki wit kambojaku ning ngarep kowe. Lah nek nggone kebunku mung iki. Lah iki mung nggone kebunku iki. Kebun sing tak kembang-kembangku mung sing tak sirami iki nggone. Tak sirami seger kabeh jan. Iki wis sore iki mataharine. Writings on the wall inside my head, inside of me. Holding all these thoughts beneath my skin. Can you believe it all? Wis klopone tonggo. Klopone tonggo. Kena colong temen dipangan bajing ya matahari ini dukung pokoknya kena cewek yo anak apaan aku duwe kapan guys duwe anak ngomong kayak guys.
Halo guys, aku lagi nginceng bojone wong. Aku nginceng bojone wong. Aku jenenge budal kerja arep numpak mobil ki. Lek pas arep numpak, lek kok aku lali nek iki duduk mobilku malah ra sido. Pak Dino opo Pak Dino? Pakai bocor Pak Dino. Halo guys, yowis ngono ayo. Nek seneng karo video di like, di komen sembarang ayo. Kok lolokno ora apa-apa yo. Komen sembarang. Aja lali tapi di like, comment, share, and subscribe. Oke. Di subscribe ning ngisor kene. Kok ana rupane abang ana tulisane subscribe lah kuwi nggo pencet oke. Oke yo is. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.